jenengan Ya betok. Allah. Kok diparingi ngaten? Pun jenengan betok tinggi tambah-tambah. Kula matur nuwun saged bantu Mbah Endang. Alhamdulillah ya Allah. Kok ngaten niku wonten napa nak? Mboten napa-napa, Mbah. Saestu kula mboten enten niat napa-napa pengen bantu Mbah Endang. Kula mampir niku mobil kok teng mriku. Matur sangat sembahan pun. Nggih, sami-sami, Mbah. Ya Allah. Assalamualaikum. Kita sekarang perjalanan dari Solo ke arah Wonogiri lewat jalur alternatif perhutani area Alas Ketu Wonogiri. Sukses. Yo monggo. Nggih. Tendhawa monggo Mas Minara. Tanget Nggih. sing mriki mawon. Sing ngobrol-ngobrol. Kula kan lewat mriki kok parkir teng mriku pengen ngerokokan kok enten dalem teng mriki. Nggih. Niki ngene, Ibu. Nggih. Teng mriki kalih sinten? Kalih Mbah Kakung, bapake. Oh. Nggih. Nggih. Mboten dawuh Pak monggo. Mboten mung ngajeng anu apa silaturahmi Nggih. mawon. Bapak saking pundi? Kula saking Solo. Oh ngaten. Nggih. Oh ngaten. Saatune lenggah apa ya, Pak? Alah pun mriki mawon, Bu. Nggih. Ten sewu. Oh. Nanti wonten lincah nggih. Nggih. Amit. Nggih. Pun ngandhap mawon. Monggo, terus saya wonten diklik kula padosne sanes. Nggih. Monggo Om, Nggih. Om, nggih. Wonten nggih sanesipun wonten. Nek saya wong nggih ngeten iki. Kula video mboten apa nggih, Bu? Nggih, monggo nggih. Nun sewu. Kula sing ngandhap mawon. Monggo nggih. Ah nggih. Enggak jalan mriki. Nggih sampun niku wonten. Lah Mbak Kakung pundi? Mbah Kakung niku wonten acara. Anu mboten dateng wono, nggih. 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 Wah, ini bahaya ini toko. Makan sih. Mriki mawon. Nggih wonten nggih. Sampun Ajeng ngobrol sedap. Nggih, nggih. Wonten dawuh nggih. Mboten. Nun sewu nggih. Dusune pundi? Dusunipun menika tumut pundi nggih Pak? Nika rak taksih perhutani. Nggih. Tanah perhutani. Lah menika wonten niku mriki niku napa tumut sendang napa tumut seneng. Ngeten. Nggih. Yang menawi kecamatanipun? Kecamatanipun Wonogiri. Kecamatan Wonogiri. Nggih, Kabupaten Wonogiri. Kabupaten Wonogiri. Lah Ibu asli? Kula nggih Wonogiri naming dalam kota mriko. Datang mriki pun dangu. Saudari. Nggih naming Sak niku menika menetap teng mriki. mboten menetap nggih naming niku nek enjang kan dateng wono. Nggih. Menawi sonten langsung. Menawi panen nggih pun tenggo wonten mriki Oh, ngaten. terus niki jagung niki nggih. Nggih, jagung. Jagung nggih pari nggih napa nek Pari wonten. musim tanam niki rak dereng musim Nggih. tanam. Terus Ibu
kalau enjing mriki. Nggih. Sampeyan ngono. Nah, sewu asmane sinten niku? Mbah Endang, Mbah Endang, Mbah Katijan. Putra sinten? Kata. Kata nggih. Sampun emah-emah. Sampun mentas daya. Sampun alhamdulillah nggih. Nggih, kata nika gubuk-gubuk wonten nika kilen niku nggih wonten, tengah kidul niku nggih wonten. Nggih. Terus kesehari-hariane Mbah Endang niki tani. Nggih, wonten mriki. Tani napa niku tani musiman nggih. Tani Musim musiman, padi, nggih. musim penghujan padi, musim niki napa jagung nggih tandurane Mbah Endang. Sanes nika sampun piyambak. Kang dalem nggih namung kotak nika bagus nika. Jadi ini tanah perhutani, cuma garap. Garap. Petani nggih, garap nggih, nggih. petani garap nggih. Nggih, nggih, nggih. Menawi napa niku Jawa sonten nggih tetep wangsul Wonogiri. Nggih ningali kawontenan menawi wonten panenan nggih mboten. Oh betul. Nggih, menawi mboten panen nggih tetep wangsul. Nggih, nggih. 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 Ya suwa sampun pinten, Mbah? Dalem kelahiran swidak gangsal. 65. Nggih. Menawi Mbah Kakung? Menawi Mbah Kakung sampun yuswa. Nggih, nggih. Tadi tebih kalian Mbah Kakung. Naming sugih anak. Sugih putu. Pinten? Anake naming 6. Oh, namanya Nggih, putune nembe 18. Anaknya 6, Nggih. cucunya Cucu 18, cicit 1. buyut 1. Nggih. Wong sugih to nggih menawi. Sugih anak, sugih rezeki. Amin nggih. Nggih. Paringi sehat waras. Nggih. Rezeki wonten alas kethu nak nggih. Menika alas kethu nggih niki. Nggih alas kethu Oh, nggih. Alas kethu. Nggih. Niki naming napa mampir mawon anu Mbah Endang. Napa niku jenenge kula saking Solo. Mboten enten niat napa-napa, mboten enten tujuan menapa-napa. Ya menika kula mampir niki enten rezeki kagem Mbah Endang. Ya Betul. Allah. Kok diparingi ngaten? Pun jenengan betok, pun tinggi tambah-tambah. Kula matur nuwun saged bantu Mbah Endang. Alhamdulillah ya Allah. Kok ngaten niku wonten napa nak? Mboten napa-napa, Mbah. Saestu kula mboten enten niat napa-napa pengen bantu Mbah Endang. Kula mampir niku mobil kula teng mriki. Matur sangat sembah nuwun. Nggih, sami-sami, Mbah. Ya Allah yang harus nggih. Nggih, kula pun gak ada niat menawi kula tindakan ngoten enten sederek ngoten kula mampir. Matur sangat sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi berkah. Amin. Nggih. Nggih. Paringi rezeki. Nggih. Amin, Mbak. Niki kula nggih. Kula cekap matur nuwun Ya saged Allah. bantu Mbah Endang. Mbah menawi benjang kula lewat melih kula mampir malih. Matur sembah nuwun sangat. Wong umpami celak pasar nggih, kula mampir pasar nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Nuwun nggih, Mbah Endang. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih, nuwun. Nggih, Mbak. Nggih. Amin. Nggih. Nggih, Mbah. Nika mobil kula parkir teng mriki. Sak rencang nika. Nggih, nuwun, Mbah. Nggih. Assalamualaikum. Hari ini kita bisa berbagi sedekah dengan Mbah Endang.
yang kakung namanya Mbah Katijan, tapi beliau tidak ada. Beliau ada petani penggarap di area perhutani namanya ini Alas Ketu, daerah Wonogiri. Kita tidak ada maksud dan tujuan apa-apa. Kita hanya membantu meringankan beban saudara-saudara kita yang di daerah. Sudah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.